Nang yo karo dimplok iki piye lho. Oke bolo, iki ceritane wis arep meh teko omah. Aku atene ngeprank Isabila yo. Delok keseruane piye lek aku ngeprank Isabila ngerti aku mulih teko Ponorogo. Isabella. Oh arem wong Bella lek guyu keklek lho jalan. Iya Isabella. Kowe golek aku murah. Lho. Enggak golek aku wae mulai doang jadi. Gila. Marem ora lunjak-lunjak Isabella. Bapak yang enggak turun bas lho. Bapak sapa? Sela. Bakon. Mbah Kon sapa? Kok iso Mbah Kon lho bapak Sela iki to. Oh, Isabella wis pikun bae. Lah kok malah karaoke. Jabang bayi. Ayune piye Isabella? Lah kok malah karaoke. Kayak mangan apa kuwi? Mati. Kok ngendi mau? Kayak kakaknya. Jajane kok Ponorogo. Gila, Isabella ngerti kakung yang mulai ngarem. Tapi malah karaoke ngono. Piye to ya ya. Kowe pengen ning Ponorogo ora? Iya tapi kayak ngene iki terus piye kok? Ngendangi bau srek. Sela enggak mancing-mancing kok. Yo ora. Yo alah. Nang yo karo dimplok iki piye lho. Bang ki kayu randu encene bar ndoak guyang yo. Isabella adalah kok keselak alon-alon.